Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadil ridha ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub syamil maqam wal ghazil azam Sultan al-Awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratin Rasidina Murabbi Rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratin masyayikhina أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسانية وإلى هرد شهابية الكتاب تنبي الغافلين الشيخ أبو الليث ناصر بن محمد سمرقند أصولهم وفراحهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa mata'ana bi asrari wa a'adha alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih rahimahullahu ta'ala Haddatsana Mansur ibn Ja'far wa huwa Abu Nasr ad-Dabusi bi Samarqand. Haddatsana Abu Qasim Ahmad ibn Muhammad. Haddatsana Isa ibn Ahmad. Haddatsana Ali ibn Asim an Ubaidillah ibn Uthman an Syahr ibn Hausyab an Asma binti Yazid radhiyallahu ta'ala anha qalat sami'tu Rasulullah qalat dawu sinten Asma sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal dawuh sinten Rasul ing dawuh man syaribal khamra faja'ala fi badnihi lam tuqbal salatu sab'an. Man utai sapane wong iku syariba ngombe sapa man al khamra ing arak faja'ala nuli ndadekake sapa man ha ing khamr fi badnihi ing dalem wetenge man lam tuqbal mongko ora den terima apa salate man sabaan ing dalem 7 dina fa in hiya lan lamun ngilangake sapa man ing arak fa in hiya mongko lamun ngilangake apa khamr hiya ya khamr adzabat tegese ngilangake apa khamr aqlahu ing akale man lam tuqbal mongko ora diterima apa salate man arba'ina ing dalem 70 apane yaman dinane wa in matan lamun mati sapa man ya mata mongko mati sapa man kafiron hale dadi wong kafir wa in tabalan lamun taubat sapa man taba mongko paring taubat sinten Allah sallallahu alaihi ing atase man wa in atan lamun bali sapa man ngombe arak bali ngombe arak mesti kana mongko ana haqqan iku hak Allah ing atase Gusti Allah apa ayas qiyah yen to ngombeni sapa sinten Allahu ing man min tinatil khabali sangka nanae ahli neraka yakni ngersakake sinten Nabi min sodi di ahli nari sangka nanae ahli neraka fi khabarin lan iku ing dalam suci hadis akhir kang liya annahu utawi sedune man iku idza syariba ing dalem nalikane ngombe sapa man al khamra ing arak
marratan ing dalam saambalan lam tuqbal mongko ora den trima apa salatu salat man. Wa shaumuhu lan ya ora diterima apa posone man. Wala sairu amali lan ya ora kabeh amal-amale man. Arba'ina ing dalam 70 apane yaman dinane. Wa idza syaiba lan ing dalam nalikane ngombe sapa man asaniata ing ambalan keloro layak balu mongko ora nrimo sinten Allah Gusti Allah salatahu ing salat iman wala somaulan ora posone iman wala saira amalihi lan ora kabeh amal-amale man tamanina ing dalam 80 apane yauman dinane wa idza syariba ing dalam nalikane ngombe sapa man asalisata ing sing ketelu fa ila mi'atin mongko maring 120 apa ya mantinane. Maksudnya amal-amal iman iku gak diterima sampai 120 dina. Fa idza syariba maqan dan malikane ngombe sapa man arabiata ing ombenan sing kaping 4. Wang tulu mongko matani sira kabeh ing man. Wa inna kronos man iku kafir. Wa haqqun lan iku hak ala Allah ing atase Gusti Allah ayyasqiya utawi yen to ngombeni sinten Allahu ing man min tinatil khabali sangka nanae ahli neraka. Qila den jawahake wa matinatul khabal wa malan iku apa tinatul khabali utawi tinatul khabal sing tangkat ngono kanjeng Nabi. Wala dawuh sinten Nabi utawi tinatul khabal iku soti tu ahli nari iku nanae ahli neraka. Al-Faqih Abdul Laits hadatsana Mansur ibnu Ja'far ila akhirih saking Asma binti Zaid radhiyallahu taala anha panjenengan dawuh aku iku krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngene unine Gusti Rasul sapa wae wong kang ngombe arak lan tetep ing wetenge monggo ora diterima salate 7 dina. Yen arake ku ngilangake akale ora diterima salate 40 dina. Yen mati kafir. Yen taubat Allah nerima taubate. Yen balik ngombe maneh wis sak mestine yen Allah ngombeni wong iku saking nanae ahli neraka. Itu Kanjeng Nabi iki. Ketika kok enek wong dekne ngombe maksiat, dekne ngombe arak. Maksiat ngombe arak. Tapi urung sampai mendem misal. Dekne ngombe arak, ngombe halal sampai mabukkan, tapi orang sampai mabuk, belum sampai mendem. Selama kok perkara-perkara memabukkan iku enek motong ya sekalipun dekne orang mendem, maka sholatnya selama 7 hari gak diterima. 7 hari ora diterima. Iku padahal orang mendem iku. Terus nek saumpama kok dekne ngombe sampai mendem. Maksudnya dampaknya dekne dadi mendem, dadi mabuk. Ilange akal hilang. Maka selama 40 hari salatnya ora diterima. Saumpama yen mati kafir. Iki kok enek wong ngombe arak posisi mendem iku kok mati. Kemudian urung sampai sadar misal. Utawa memang dia wis sadar tapi urung taubat. Maka bisa dikatakan mati kafir. Jadi dia meskipun dia ngene. Iki kok enek wong ngombe arak, dekne selama hidupe panjane ngombe arak ae. Gak gelem tobat insyaallah. Maka saumpama dekne mati dalam keadaan maksiat ngombe arak iku,
maka iso dianggap sebagai mati kafir. Yen taubat Allah taala nerima taubate. Tapi nek sawangga ndekne gelem taubat, dalam artian orang sampai mati kok wis taubat dhisik, insyaallah taubat diterima Gusti Allah. Nek ora taubat, ya iku wis salah dhewe. Yen balik ngombe maneh wis sak mestine yen Allah ngombeni wong iku saking nanae neraka. Jadi kok enek wong panggane maksiat ngombe arak, tapi yo taubat yo dibaleni maneh maksiate, yo taubat yo dibaleni maneh maksiate. Seakan-akan iku perputaran sing biasa dilakoni lah. Maka yo tetep sok ben ning akhirat entuk balasan sing setimpal saking Gusti Allah. Yo tetep disiksa karo Gusti Allah. Yo bolak-balik mergo iku. Dekne taubat tapi orang mergo menyesali, melainkan sebagai pantes-pantesan lah. Tak taubat sih lah. Engko tak nglakoni maneh. Dadi ora double-double dosa kok enek wong sampe ben ora double-double taubat sik, engko nglakoni maneh. Iku ya berarti dene ora tenanan oleh taubat. Taubat sing tenanan iku adalah taubat sing ketika dene menyesali suatu perbuatan, dene geton njaluk istighfar ning Gusti Allah. Tapi hari-hari selanjutnya dene gak ngakoni. Sampama nglakoni iku memang iku terpaksa, dalam artian ora sak penake dhewe kan ngono. Ing hadis liya didhawuhake, yen iku ngombe arak sing pertama kepisan ora diterima salate. Ora diterima posone lan kabeh amale ing zaman 40 dina. Ketika ana wong ngombe arak, dia maksiat selama hidupnya dia pertama kali ngombe arak. Maka balasane ya salate gak diterima selama 40 hari. Ya ora salate tok. Posone bareng, ya amal-amal ibadah bareng. Intine kabeh sing berhubungan karo amal-amal ibadah. Ora salat tok. Iku ora diterima selama 40 hari. Ketika ndekne maksiat satu kali, maksiat pertama kali maksiat ngombe arak. Yen ngombe kaping pindho Allah ora nrimo salate, posone lan kabeh amale 80 dina. Sampun kedua kalinya ndekne baleni maksiat ngombe arak. Maka amal-amal ibadah ya ora salat tok kabeh. Iku ya ora diterima karo Gusti Allah selama 80 hari. Yen ngombe kaping 3 hingga 120 dina. Sama ketiga kalinya dekne cek baleni maksiat maneh, maksiat ngombe arak. Maka selama 120 hari maksiat amal ibadah ora diterima karo Gusti Allah. Yen ngombe kaping 4 supaya sira patenana, karena wong iku wong kafir yen nganggep halal. Lan wis sak mestine yen Allah ngombeni wong iku nanae penduduk neraka. Kok enek sing bulan baleni maksiat ngombe arak, misal keempat kali utawa kelima kaline. Sampai dekne berpikiran bahwa ngombe arak iku halal. Ngombe arak iku lumrah misal, wis umume wong. Kok duwe pikiran kaya ngono, maka ya wis terkategori sebagai wong sing kafir, wong murtad. Dalam artian ya ora apa-apa dipateni. Wa riwayah fi khabarin akhar anna qala inna dzunuba wal khataya ju'ilat kullaha fi baitin wahid wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.